Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'ina ala umuri dunya wa din wa ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul hudatan min lisani yafqahu qouli amma ba'du. Nuwun kawula nuwun dumateng panjenenganipun para pepunden, para sesepuh saha para pinisepuh ingkang saduh kula bekteni. Dumateng panjenenganipun Bapak Kades Tlatah Karangdadi Sarimbit ingkang saduh kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Kades Tlatah Sarimulya saha Ibu ingkang saduh kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa Tlatah Karangdadi ingkang dahat kinurmatan. Dumateng panjenenganipun Bapak Lembaga Adat Tlatah Karangdadi, ugi panjenenganipun Bapak Lembaga Adat Tlatah Sarimulya ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun Bapak RT, Bapak Kepala Dusun saha para ajilenggah kakung Sumawana Putri ingkang tansah minulya. Ing mriki panjenenganipun Bapak Sarino Sarimbit ing wekdal kalenggan punika badhe ngentas pitulus putri pawestrinipun ingkang sesilih Nyimas Kunti Upi Apriliani badhe dipun kadhawuhaken dening putra kakungipun panjenenganipun Bapak Legiran Sarimbit ingkang sesilih Adimas Bayu Febri Saputra ingkang badhe dipun laksanani ing wekdal kalenggan punika. Ing mriki kula ingkang piniji supet dados pranata adicara. Saderengipun kula miwiti adicara ing wekdal kalenggan punika. Langkung rumiyin sumangga kita sesarengan tansah ngluhuraken raos puja lan puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Kuwaos. Awit ing kelanggahan si enjing punika kita sedaya saged kempal manunggal wonten ing pawiwahan mriki kanthi pikantuk rahayu wilujeng nir ing sambikala. Boten kesupen ugi selawat saha salam monggo sareng-sareng kita limpahaken dumateng arwah junjungan kita Nabi Agung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kepareng beto umatipun saking zaman jahiliyah tumuju zaman alhaqul karimah, zaman ingkang sami-sami kita raosaken ngantos dumugi ing wekdal kalenggan punika. Kanthi maos selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi-mugi benjang wonten ing yaumil kiamah kita sedaya saged pikantuk sapaatipun. Amin amin ya robbal alamin. Sagunging para ajilenggah kakung Sumawana Putri ingkang tansah kula bekteni, kepareng ing mriki kula minangka pranata adicara maosaken susunan adicara pawiwahan ing wekdal kalenggan punika. Adicara ingkang setunggal inggih menika atur pambagya harja ingkang badhe dipun sarirani dumateng panjenenganipun Bapak Sunarto utawi panjenenganipun Bapak Lembaga Adat Tlatah Karangdadi. Adicara ingkang angka kalih nggih menika atur pasrah saking panjenenganipun pihak kakung nggih menika panjenenganipun Bapak Legiran Sarimbit bila ing mangke badhe dipun sarirani dumateng panjenenganipun Duta Saraya panjenenganipun Bapak Legiran. Adicara ingkang angka 3 nggih menika atur panampi saking pihak setinggih menika saking panjenenganipun Bapak Sarino Sarimbit. Ugi adicara ingkang sekawan nggih menika panutup. Kepareng ing mriki kita sedaya sareng-sareng ngabuka adicara ing wekdal kalenggan punika nganti waosan basmalah sesarengan. Supados adicara ijab kabul ing wekdal kalenggan punika saged lumampah kanthi rahayu wilujeng nir ing sambikala. Bismillahirrahmanirrahim. Lumampah adicara ingkang angka kalih nggih menika atur pambagya harja
ingkang badhe dipun saritani dumateng panjenenganipun Bapak Sunarto wekdal saha panggenan kasumanggaaken ngantos sak cekapipun. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Huwaladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh wa mawala la nabiyya ba'da. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala Muhammad. Amma ba'du. Para rawuh ugi sangya para lenggah, para kasepuhan, para pisi sepuh, tua-tua nggane mimi mintuna, para winasis, tokoh agami, tokoh masyarakat, mboten supen dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sarimulya menawi saged rawuh ugi menawi sak parangkatipun mboten saged mestani setunggal-setunggal ingkang saged rawuh saking Sarimulya sinten kemawon kula mboten saged mestani. Nyuwun pangapunten ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Karangdadi Sarimbit ingkang siang menika sampun kepareng lenggah sarengan kita wonten ing balai panjenenganipun Rayi kula Sarino Sagotara ingkang ing enjang menika nggadahi hajat. Namung saderengipun kula matur kanthi kathah para bapak para ibu, monggo-monggo sebagai insan kita ngaturaken unjuk puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah, Gusti ingkang Maha Agung Allah SWT ingkang taksih kepareng maringi kabahagiaan dumateng kita sedaya ingkang wujudipun terutami kesehatan ugi kawilujengan ingkang kita tampi ugi kita rasaken ing enjang menika sehingga kita sedaya saged kempal manunggil wonten balai wisnanipun Rayi kula Sarino sabaraya agengipun ing pengajap anggenipun nggadahi segedhik kapentingan utawi kaperluan anggenipun badhe ngentas pitulus ngikeraken ngijab obulipun ingkang putra putri kados ingkang badhe lumampah nyuwun apunten jenenge mau sapa lali calon pengantin istri naminipun Kunti Apriliani badhe kadhaup kalian pun Bayu Febri Saputra putranipun Bapak Legiran nggih saking Jalan Apokat Desa Sarimulya ingkang kerawuhipun Bapak calon besan Legiran ing enjang menika marak rawuh dumateng dalemipun Rayi kula Sarino ingkang perlunipun nglarapaken Kang putra calon Sri pengantin kakung
anggenipun badhe ndhaup putranipun rayuan Sarina ingkang kasebat kala wau. Ugi ingkang salajengipun boten suwun ugi sholawat salam monggo kita aturaken kunjuk dumateng panjenenganipun Kanjeng Nabi panutan Nabi ageng kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pitah utami dumateng kita sedaya sebagai umatipun ingkang sampun pitedah ingkang mulya pramila menawi kita sedaya saged nindakaken dawuhipun saha anebi pepacuhipun insyaallah kita sedaya pikantuk jaminanipun karahayon kawilujengan wiwit ing donya ngantos ing wonten ing gesang kita wonten ing alam akhir mangke utawa alam barzah mugi pikantuk sapatipun dumateng kita sedaya. Ingkang salajengipun para bapak para ibu kawula ngadeg wonten ngersa panjenengan sami sampun kula aturunkan kala wau mbok bilih kawula piniji marak ngaturaken menapa ingkang dados raos sing manah ingkang sinandhang dening rayi kula pun Sarina anggenipun boten saged matur piyambak wonten ing ngersanipun calon pisan utawi para lenggah utawi para pandherek sedayanipun ajrih mbok meneh nampung mangke wonten ing njangga medaling pamicara pramila kawula kasuwun ngaturaken menapa ingkang dados kapentingan enggal menika ing injang menika. Ingkang sepindah ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapa Legiran sak keluarga agengipun ing injang menika ingkang sampun netepi janji utawi prajanji anggenipun badhe ngikrar ijabipun ngijab kabulaken keng putra kekalih ing injang menika sampun ketingal rampit rawuh wonten ing ngerjanipun pun rayi kula Sarina dalah sak keluarga agengipun pramila kawula dipun keparengaken ngaturaken menggah menapa ingkang dados atur pangandika ing taksih ginebeng wong ing salebeting penggalih awit menapa para rawuh rayi kula Sarina anggenipun nyadang kerawan panjenengan sami kalebet bapa calon pisan senadyan to anggenipun badhe nggadahi hajat anggenipun badhe nyadang calon pisan marak rawuh ngantaraken calon pengantin kakung menika rineka-neka dipun rancang-rancang dipun biyantu dening para kadang waris lingkungan utawi keluarga agengipun anggenipun nyamaptakaken papan saha palenggan ingkang mboten saged andamel syukur naning penggalih dumateng panjenengan sami awit inggih namung semanten kegiatanipun senadyan sampun kula aturaken dangu anggenipun ngginakaken tenaga saha bantuyanipun para kadang. Ugi mbok menawi mangke minggahipun dhateng pandangan utawa sawangan ingkang kirang edipeni minggahipun para muda anggenipun nglados dedhaharan nyamikan saha dhaharan dumateng panjenengan sami wonten kiranging subasita trapsila kawula saking adegan mriki nyuwunaken pangapunten dumateng panjenenganipun rayi kula Sarina anggenipun para muda ingkang taksih muda punggung utawi njumbuhaken kalian kawontenaning jaman inggih namung semanten sagedipun pramila kekirangan saha kalepatanipun para muda kula nyuwunaken pangapunten ingkang tanpa upami. Ugi saking adegan mriki mangke sabibaripun ijab kabul temtunipun Bapak Legiran ngersakaken kundur dumateng Sari Mulya kula
pinangka wakilipun Rayi kula sarina sagedipun namung ngaturaken mugi karahayon kondur panjenengan sesami sabibaripun marak wonten mriki kondur dhateng dalemipun piyambak-piyambak rahayu karahayon ing samargi-margi tansah pinayungan berkahing Gusti mboten wonten sambikalanipun ngantos panggih keluarganipun ingkang wonten dalem mboten wonten sambikalanipun. Ugi kawula amargi mbok menawi sampun keladuk umur, keladuk yuswa anggen kula matur sampun grotal gratul para bapak para ibu nggih nyuwun pangapunten janipun menika ugi mboten kula sengaja nggih kula kekirangan kula kalepatan kula nyuwun pangapunten namung sedaya kala wau inggih namung semanten ingkang saged kula aturaken saha kula piyambak ugi nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kalepatanipun ingkang kula sengaja mboten kula sengaja saking panjenengan paringa pangapunten dhateng kula. Semanten mboten kula kathah anggen kula matur namung pinangka panutuping atur jazakumullah khairan katsiran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagunging para ajelenggah kakung saha putri ingkang tansah kula mulyakaken. Makaten kala wau raos suka bingahing manah panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit ingkang sampun kaaturaken dening panjenenganipun Bapak Sunarto. Lumampah titi laksana adicara ingkang angka 3 angka kalih nggih menika atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Legiran Sarombongan dumateng panjenenganipun Bapak Suli Salira saking panjenenganipun Bapak Legiran wekdal kasumanggaaken ngantos sak cekapipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nggih, kula nuwun dumateng para aji sepuh saha para sepuh, para pebunden ingkang tansah mestuti dumateng panjenengan tamen ingkang kula hormati ugi ngamrahaken. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sarimulya Sarimbit, Bapak Kepala Desa Karangdadi ingkang kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak Pengurus Lembaga Adat ing tlatah Desa Karangdadi ugi ingkang hormataken. Salajengipun dumateng panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit Ibu ingkang kagungan dalem ingkang kula mulyakaken. Dumateng panjenenganipun para abdi para bapak-bapak, para ibu pilenggah sayanipun ingkang kula hormati ingkang kula mulyakaken. Dene sepindah malih monggo-monggo kita tansah manjat puji syukur kunjuk dumateng ngarsaning Gusti ingkang Maha Kuwasa awit ingkang kanggan injing menika kawula panjenengan sami tasih pikantuk rahmat hidayah sanesipun sehingga saged rawuh wonten bale wismanipun Bapak Sarina mriki kanthi keadaan sehat walafiat lan mugi-mugi acara menika angsal barokah saking Gusti Maha Kuwasa saged lancar mboten wonten alang tunggal punapa. Boten kesupen rahmat salam monggo-monggo kita sanjuaken dumateng junjungan kita nggih Nabi Agung Nabi besar Muhammad SAW ingkang sampun paring suri teladan gesang ingkang sae dumateng kula panjenengan sami. Lan mugi-mugi kawula panjenengan sami asaged aneladani lan ing tembe angsal sapatipun ing jamil samangke. Dumateng panjenenganipun para aji sepuh saha para sepuh ugi para bapak ibu pilenggah saenipun. Ing mriki kawula minangka duta sraya saking panjenenganipun Rayi kula Dimas Legiran saking tlatah Jalan Apokat Desa Sarimulya. Ananging saderengipun kawula matur ing mriki kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang langkung kepara kathah ambek bilih anggen kawula matur samangke wonten atur ingkang boten nuju prana dumateng panggalipun para aji sepuh, para sepuh
ugi panjenenganipun Bapa Sarina sarimbit Ibu. Ananging saderengipun kula matur ing mriki sinten to ingkang badhe anampi atur kawula. Pramila kula sumadyo wonten mriki sawetawis supados gancang anggen kula matur samangke. Sing Pak. Nggih nuwun dumateng panjenenganipun Bapak minangka duta sayanipun Bapa Sarina. Ing mriki kawula minangka duta Sraya saking Rayi kula Dimas Legi ingkang ngos pindah ngaturaken salam taklim. Katur dumateng panjenenganipun Bapa Sarina ingkang wujudipun arupi ucapan assalamualaikum. Ingkang salajengipun nyuwun agunging ingkang kepara kapathah. Mbok bilih pisuwanipun Rayi kula Dimas Legiran sarimbit Ibu sarta pangembanipun kirang merananipun galihipun dumateng panjenenganipun Bapa Sarina awit kirang sopan santun anggen sumarak wonten ngarsa dalem panjenenganipun Bapa Sarina. Rayi kula Dimas Legi lumantaran kula nyuwun agunging pangapunten ingkang kapara kathah. Dene atur salajengipun dene rikala rumiyin ulan-ulan kepengker antawisipun Rayi kula Dimas Legi dalah panjenenganipun Bapa Sarina sampun nggadahi pepetangan badhe ngemah-ngemahaken kang putra-putrinipun. Putra kakung saking panjenenganipun Rayi kula Dimas Legi nggih menika Bayu Febri Saputra. Badhe kadhapaken dumateng panjenenganipun putri panjenenganipun Bapa Sarina ingkang sulih nami Kunti Upri Apriliani. Lah gumathuk ing pepetangan sampun giling gumolong bilih ketinggal kalenggahan enjing menika badhe nglampahi job kabul. Lah ing mriki Rayi kula Dimas Legi sarimbit Ibu ngaturaken kang putra nami Bayu Febri Saputra dumateng Bapa Sarina supados dipun ijabaken. Nyuwun agunging pangapunten Rayi kula Dimas Legi namung beto doa restu. Lah mugi-mugi ijab samangke kalih srelu beda lancar mboten wonten alang-alang punapa. Dene ing mriki Rayi kula Dimas Legi sekeluarga nyuwun agunging pangapunten awit pisuwanipun boten kados pernatan ingkang lumampah. Ananging ing mriki Rayi kula Dimas Legi nggih boten nilari adat istiadat ingkang sampun lumampah. Dene rikala wulan pengker Rayi kula Dimas Legi ugi sampun masrahaken arupi bantuan. Ananging nyang agunging punten mbok bilih nika namung saged ngenteng-entengi bebanipun Bapa Sarina anggene nggadhah pargiyan. Mbok bilih wonten kekirang-kiranganipun Rayi kula Dimas Legi lumantaran kawula nyuwun agunging pangapunten ingkang saagengipun. Dene ing mriki ugi panjenenganipun Rayi kula Dimas Legi mboten nilai adat layan utawi adat ingkang lumampah. Kula wau dipun betani amplop ingkang surasanipun nggih menika penatas tali ugi tata desa. Ing mriki kula pasaken dumateng panjenengan. Nyuwun pangapunten nggih Pak. Kajawi saking menika, ing mriki panjenengane Rayi kula Dimas Legi nyuwun dumateng panjenenganipun Bapa Sarina. Mbok bilih benjang dinten Setu Paing tanggal 11. Kasuwun Bapa Sarina sumrambah Ibu nyuwanaken kang putra dumateng tlatah Sarimaya awit badhe dipun tepangaken kalih sanak sederek ing tlatah Sarimaya. Lah ing mriki panjenenganipun Bapa Legi nganti keluarga besaripun ingkang dipindah badhe nyemurupi ugi badhe doa paring doa restu lah mugi-mugi ijab kang putra samangke saged lancar kalih nirbeda mboten wonten alang setunggal punapa. Lah sasampunipun samangke mbok bilih anggenipun gebrayan samangke saged dados keluarga sakinah mawaddah warahmah sesuai kalih idam-idamipun. Lah ing mriki Rayi kula Dimas Legi ugi masrahaken kang putra Febri. Mbok bilih sawanci-wanci putra kula Febri wonten tlatah mriki. Kersuwa dumateng panjenenganipun Bapa Sarina, sumrambahipun dumateng panjenenganipun pangarsanipun lingkungan mriki. Paring nasihat kangge anak kula Febri. Utamanipun kangge ngayahi bebrayan agung samangke saged dados keluarga ingkang langkung sae. Dene ing mriki
Rai kula Dimas Legi sarimbit Ibu kala wau kula dipun pasrahi bilih tiyang sepahipun maringi tandha tresna dumateng calon Sri penganten putri la ing mriki kula pasrahaken samangke supados dipun pasrahaken. Nggih nuwun dumateng para aji sepuh saha para sepuh menggah mekaten ingkang saged kula aturaken. Mbok bilih anggen kula matur saking purwa madya ngantos pungkasane atur kathah kelepatanipun kawula ing mriki pribadi nyuwun agung pangapunten ingkang kapra kathah. Dene mbok bilih mangke bagian sampun paripurna Rai kula Dimas Legi sarimbit Ibu sapanggenipun arsa nyuwun pamit saha nyuwun doa arsanipun la mugi-mugi anggenipun jengkar saking baliwismanipun Bapa Sarina ing margi boten wonten bebaya menapa-menapa. Lah ing mriki Rai kula Dimas Legi namung saged memuji dumateng kemaos. Lah mugi-mugi anggenipun gadahi paringan panjenengan Bapa Sarina ngantos paripurna kalih niru beda mboten wonten alang tunggal punapa. Mangkaten ingkang saged kula aturaken mbok atur kawula kathah klepatanipun kawula nyuwun agung pangapunten ingkang kapra kathah. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kusnadi, Pak. Sagunging Rajalengga kakung putri ingkang tansah kula benteni. Mekaten kala wau napa ingkang dados hajatipun panjenenganipun dan sarimbit ingkang sampun kaaturaken kanthi terwaca cetha yang jamblang ingkang sampun tinalang basa dening panjenenganipun Bapak Kusnadi. Lumampah adicara ingkang angka salajengipun nggih menika atur panampi punika saking panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit badhe dipun tampi dening panjenenganipun Bapak Sutrisno. Dumateng panjenenganipun Bapak Sutrisno kasumanggaken ngantos cekapipun. Semoga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil hamdil mursalin wa ala alihi washabihi Rasulullah ya jama'in. Rabbi shrahli sodari wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Nun keparang matur dumateng panjenenganipun para sesepuh, pinisepuh, para pepunden, para alim, para ulama, para tokoh agami, tokoh masyarakat, tokoh lembaga adat ugi petugas SARA ingkang sanget kula bekteni. Dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Karangdadi ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa Sari Mulya Sarimbit ingkang sanget kula bekteni. Dumateng panjenenganipun Bapak Sekretaris Desa, Bapak Kadus, Bapak RT ingkang sangat kula hormati. Dumateng panjenenganipun Bapak anggota dewan dengan Bapak Palebi ingkang sangat kula hormati ugi. Ingkang salajengipun dumateng panjenenganipun Bapak Kadiran. Bapak Kadirin ugi keluarga agengipun ingkang sangat kula aosi.
sumrambah dumateng para bapak-bapak, ibu-ibu, aji lenggah sedaya ingkang sanget kula aosi ugi. Saderengipun kula ajengaken anggen kula matur ing mriki kula nyuwun ageng ing panuwun kang tanpa pami awit kula matur kanthi ategan boten ateges ngicali subasita kula boten namung amrih gampil ugi lancar angin kula matur wonten ngarsa panjenengan sami sadaya. Namung mriki monggo-monggo panjenengan sami kula dherekaken amanjataken puja miwah puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung ingkang sampun maringi kula dalah panjenengan sami sadaya pinten-pinten kanikmatan, nikmat kesarasan, nikmat kawilujengan ugi nikmat karahayon sehingga kula dalah panjenengan sami sedaya saged makempal manunggal silaturahmi wonten bale wismanipun Bapa Sarina ing mriki sedaya sami ginanjar rahayu wilujeng kalis ing rubeda seping sambikala boten mangke alangan setunggal punapa-punapa. Boten kesupen selawat ugi salam monggo-monggo dipun hadiahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kersa bimbing umatipun saking zaman jahiliyah tumuju zaman Islamiyah, zaman ingkang dipun ridhoi Allah Subhanahu wa taala. Kanthi lafaz Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad. Mugi-mugi kula telah panjang sami sedaya benjang wonten yaumil kiamah angsal sapatipun ugi diakeni umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Sesepuh bini sepuh aji lenggah sedaya ingkang sangat kula hormati ing mriki kula ingkang piniji ingkang badhe nampi napa menggah atur pasrah saking panjenenganipun Bapa hadirin ingkang kala wau Bapa Legiran ingkang kala wau sampun dipun aturaken panjenenganipun Bapa Duta Seraya kanthi gamblang jelas ugi terwaca boten badhe kula ulas sedaya malih. Namung kala wau panjenenganipun Bapa Kadiren sampun sowan wonten ngarsanipun Bapa Sarina mriki sepindah ngaturaken salam ugi taklim mugi kunjuk katur dumateng panjenenganipun Bapa Sarina sak keluarga agengipun. Salam taklim panjenenganipun Bapa Kadirin halumantar panjenenganipun Bapa Duta Saraya kula tampi kanthi waosan Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi kesarasan, kawilujengan karahayon, ugi kanugrahan, kabejan kamulyan mugi tansah kaloberaken dumateng panjenenganipun Bapa Sarina sak keluarganipun sumrambahing para ajinggah sedayanipun. Ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Kadirin ugi sampun amasrahaken putra kakungipun calon penganten kakung nggih menika ingkang nami Bayu Febri Saputra ingkang ing mangke badhe dipun ijab kabulaken kalian putra-putrinipun Bapa Sarina ingkang nami Kunti Ufi Apriliani. Pramila saking menika Bapa Sarina tansah mawantu-wantu dumateng panjenengan sedaya nyuwun donga pamuji mugi-mugi ijab kabul samangke diparingi keberkahan kelancaran boten manggih rubet-rubedo menapa-menapa ingkang salanjutipun lare kekalih ingkang badhe hangayai bebrayan enggal
mugi-mugi saged langgeng ngantos kaken-kaken inen-inen kadya mimi lan mintuna sehingga saged mbangun keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah bekti kalih tiyang sepahipun sekali migunani tumrap nusa bangsa lan agaminipun ugi enggal dipun paringi momongan ingkang soleh lan solehah. Amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun sowanipun Bapak Kadirin ugi Kang putra ing mriki kala wau nyaosi peparing utawi nyaosi bebono ingkang kala wau sampun disebataken panjenenganipun duta saraya boten kula sebataken malih setunggalan setunggalipun. Sedaya peparing bebono ingkang sampun katuraken panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit sampun kula tampi kanthi suka renani penggalih. Ing mangke sedaya wau badhe kula aturaken panjenenganipun Bapak Sarina utawi Bapak RT ingkang mewakili. Namung ing mriki panjenenganipun Bapak Sarina nyuwun agenging panuwun ingkang tampa pami awit Bapak Sarina boten saged paring piwales punapa dumateng panjenenganipun para Bapak Kadirin ugi para ajenggah sedayanipun. Hanamung panjenenganipun Bapak Sarina nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi sedaya peparing sedaya pengorbanan panjenenganipun Bapak Kadirin ugi keluarga besaripun dipun diwales dumateng Gusti ingkang Maha Gawung ingkang kalangkung-langkung kathahipun. Ingkang salajengipun hamba bilih samangke sampun paripurnaning adicara ing wedal enjang punika panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit boten saged manggi setunggalipun. Hanung mugi-mugi Bapak Sarina nyamung nyuwun dumateng asanipun Gusti mugi-mugi kondur panjenengan saking bale wismanipun Bapak Sarina ngantos dumugi dalem tinebihaken saking rubet ugi rubeda bebrayane magi kantun manggih rahayu wilujeng boten manggih alangan setunggal punapa-napa ngantos dumugi dalemipun piyambak-piyambak. Mekaten atur saking kula hamba bilih wonten kekeranganipun anggen kula matur tandang tanduk tutur basa kula ugi kang pas kirang menuju prana dumateng penggalipun para aji lenggah sedayanipun kula namung tiang limrah boten saged pegat saking kilam langsalah pramila sedaya kekirangan kula nyuwun agenging panuwun ingkang tampa pami. Akhirul kalam saking kula akhiri wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing mriki kula minangka paranata adicara, ing mriki kula pribadi ugi panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit sak paripurnanipun pahargyan penganten punika panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit namung saged ngaturaken sugeng kondur mugi-mugi konduripun panjenenganipun Bapak Legiran Sarombongan dugi panjenenganipun Bapak Sarina Sarimbit mugi-mugi panjenenganipun Bapak Legiran Sarombongan tansah dipun tinebahaken saking bayaning margi. Ing mriki kula minangka paranata adicara hamba bilih wonten atur kula anggen kula ngacarani wekdal ing kalenggan punika ingkang kirang anuju prana dumateng panjenenganipun para aji lenggah kakung saha putri kula mawantu-wantu tansah nyuwun lumungtiring samudra pangaksami. Minangka pungkasaning atur akhirul kalam billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya waktu kami serahkan kepada Bapak Ketua Lembaga